Identiti Kristiani. Panglimbang 5 menit dina Ngat Kliwon tanggal 18 Mei taun 2021. Kapethik saka Injil Yohanes bab 13 ayat 31, katerusake ayat 33a, katerusake ayat 34 tekan ayat 35. Para pangrasuk piwulang dalem Sang Kristus alias wong Kristen sacara umume sarta wong Katolik mligine jroning urip sesrawungan ing satengahing masyarakat bisa katengeri ora marga pacakane kang nyetil mlitit demes ananging luwih-luwih liwat gagasan tetembungan lan tindak tanduk alias pakartine kang linandhesan pakon tresna tintresnan. Pakon tresna tintresnan ndadekake wong Katolik tanggap ing kahanan, aweh panglipur marang kang nandhang sedih, aweh pitulung kang nembe kerepotan lan sak pituruti. Pakon tresna tintresnan manjurung wong Katolik reroyongan karo sapa wae kang darbe karebecik kanggo mangun karaharyaning jagat. Gusti Yesus sing paosan dina iki nandhesake bab karasuke pakon tresna tintresnan ing cecala. Eman, katandhesakene pakon iki ora katon ing kitab suci basa Jawa. Monggo kasemak pedharan pakon iki ing kitab suci basa Jawa banjur kabandhingake wedharan ing kitab suci basa Indonesia lan basa Inggris. Wedharan pakon tresna tintresnan ing kitab suci basa Jawa terbitan LAI saemper karo terbitan Kanisius unine mengkini. Kowe padha ndak paringi angger anyar dipadha tresna tintresnan kaya anggonku tresna marang kowe, uga dipadha tresna tintresnanono uga. Dene kitab suci terjemahan basa Indonesia mligine kitab suci Deuterokanonika terbitan LAI luwih cetha bab kewajiban ngayahi pakon tresna tintresnan. Sama seperti aku mengasihi kamu, demikian pula kamu harus saling mengasihi. Ana tembung harus sing tegese wajib, ora bisa ora. Pratelan iki padha karo pratelan ing kitab suci basa Inggris kang unine so you also should love one another. Dadi tumrap Gusti Yesus pakon tresna tintresnan kudu dudu sawijining pilihan manasuka, ananging sawijining kewajiban kang kudu katindakake dening para murid sarta para murid dalem ketuk pungkasaning jaman. Mula wong Kristen utawa wong Katolik ora bisa selak lan nyingkur pakon iki. Sadawane sugeng dalem Gusti Yesus wis nyontoni jroning tumindak apa kang panjenengane penggalih, kersakake, wulangake lan prayogakake. Iku kabeh kang kudu katerusake dening para murid. Kanthi tembung liya, pakon tresna tintresnan ndapuk para pendherek dalem Gusti minangka paraga-paraga sambung asta welas asih dalem. Para seterna dalam kinasih, identitas Kristiani utawa identitas kekatolikan mapan ana ayan paugeran tresna tintresnan. Tresna tintresnan mono dudu amung slogan lan teori kang kandhek ing gagasan, uga ora kandhek ana ing tetembungan lan gamelan, ananging maujud ing tumindak nyata. Lan kuwi ora gampang. Ora saben wong gelem tresnani, luwih-luwih tresnani wong kang ndendeng lan nglarani ati. Ora saben wong gelem ditresnani, luwih-luwih dening wong kang kaanggep kafir lan nista. Nanging ora ana perkecualian kanggo wong Katolik anggone tresnani, sebab iso ora iso kudu iso tresnani. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalam Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus mugi kaantepna manah kawula amrih saged nuhuni ayan dalem ing kawontenan menapa kemawon.
ayahan tresno tintresnan. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados mula buka sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjungan semoga dalam Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.